Kula nuwun, Ki. Monggo. Kowe Pak Pur, Pak Pur. Piyayi saka Gunung. daerah Laladan Kidul. Gunung niki. Saka daerah Laladan perenge Purwodadi Grobogan. Gunung Kendeng. Gunung Kendeng. Piye keluarga padha selamat Pak Pur? Pangestunipun sedaya sami sehat. Rahayu. Ayo wilujeng. Nah, kok dongaren janur gunung napa iki? Nggih. Cara wong Arab bare silaturahim. Cara wong Jawa nggih. Tilik dulur. Tilik sedulur. Kesehatannya pripun? Ngaten. Ya. Nggih. Kejawi menika nggih enten sing dados pangunek-unek. Kula sora widhakaken dumateng ngene. Ki Dalang. Ngengi bab ingkang sampun dipun lampahi awit jaman rumiyin ngantos sakmenika. Kados syarat sarana kejawi kangge cara Arabe ziarah kubur, Cara arepe ziarah. cara Jawane nggih tilik kubur tiyang sepuh napa sederek. Tilik Menika mawi syarat mbeta sekar ingkang werninipun sekawan. Ya engko sik. Ngene sih mbak karepno. Nek cara Arabe ku ziarah, Nggih, nek cara Jawane ku nyekar. nggih. Mula diarani sekar awet nggone tilik kubur ki mau nggawa sekar utawa kembang. Iya, jer piye? Lan niku kan mboten mligi sekar menika kangge nyekar wonten kuburan utawi wonten petilasan-petilasan. Heeh. Kegolong tiang gadah hajat. Wonten napa sajen sawah, wonten pamegadah damel kok nggih mawi ngangge sekar kados kenanga, mawar, mlati, kandil niku kan mboten mligi kangge ziarah kubur, kangge wonten napa tilik kubur tok. Gadah hajat kadang nggih kados sajen-sajen sawah napa-napa ngoten kan nggih wonten syaratipun kembang-kembang ngeten niki wae. Lah, terus jlentrehipun janjane niku tegesipun menapa kok kedah kenanga, kedah mawar, kedah kandil, kedah melati. Wong kembang niku nggih kathah. kok ora kembang banget. Nah, ngoten lho. Ya. Cobi jenengan Pujari. treke ngoten lho. Ngene Pak Pur, dadi sing dikarono Pak Pur kuwi simbah canggah biyen lan umume wong Jawa ku nek tilik kubur kok mesti Betul sekali. nggawa kembang sing cacahe papat ya. Papat ya iki. Kenanga, terus mawar, melati, kandil. Simbah-simbah biyen kowe sak tindak, sak pecak, sak lakune iki mawa filosofi utawa pemut. Dadi kembang, sepisan tilik kubur bab kembang. Kembang iku saka tembung nembang. Nembang iku maca pat. Maca pat kuwi donga. Dasare kembang kuwi gondone wangi. Ing pengajap supaya donga sing arep diucapake iki tinamba marang sing Gusti Kang Maha Daya. Saiki dioceki siji baka siji.
kuwi karepe sembah jroning wong urip iki kudu ngerti marang teges lan artine kembang papat iki bab manembah mring maha kuwasa ya ana sing ngarani Hyang Widi Wesa, ana sing ngarani Gusti Allah, ana sing ngarani Gusti Allah, ya ana sing ngarani Hyang Toya. Iku ngene. Dununge mapane Gusti Kang Maha Kawasa yen manembah ya, yen memuji ya. Iku Gusti kuwi kena diibaratake dudu wujud, ora rupa, ora warna, ora lanang, ora wadon, ora gontho. Ora gontho. Ya ta? Ora gontho. Terus yen adoh datan wewangenan, yen cedhak datan sesinggulan. Lan ora kena kinaya ngapa. Iku artine wong kan durung ngerti dununge Gusti. Lah mula ing kono dilambangke manembah mring Gusti kuwi kembang kenanga. Tegesipun? Tegese ngene ya kena, ngono ya kena. Kene ya kena, kono ya kena. Kenanga. Dadi ora ana larangan wong manembah iku ana sing ape nyenuk, ana sing ape njungkir, apa ana sing kepengin nglumah, ana sing apa kepengin sedekap saluku tunggal. Monggo jer kuwi niate manembah mring Gusti Kang Maha Toya. Dadi ibarate wong yen kepengin manggihake marang Gustine kuwi beda-beda cara. Nek jengsonan Kalijaga kuwi nongtuk nonggung nong ning nonggung nang kene ana nang kono ana dununge Gusti. Ning Gustiku ora nang kono-kono, ora nang kene-kene, ning kene kono ana. Mula kasebut kembang kenanga. Salajengipun Sekar Mawar nika ki. Mawar Nggih. Mau kenanga njur mawar. Mawar nggih. Mawar iku saka tembung mawarna-warna. Dadi langgenge, mulane ana sing pasebutan hong wilah hong sekaring bawana langgeng. Kuwi langgenging jagat, langgenging bawana iki awit saka anane mawarna-warna rerupan. Mula mungguhe wong sing wis ngerti bab sejatining urip kuwi gak gelem nyacat pahame sapa sinten, sebab mbuh iku rerupan, mbuh iku saka panemu, mbuh iku saka ilmu. Pancen donya iku isine mawarna-warna. Ya kuwi kekuataning alam. Sing ana wit-witan, sing ana gegremetan, ana beriberan, kang rumangkang, kang tumumpang bumi kesorotan sengenge, kuwi tegese sen isining alam, alam kang mawarna-warna wujud. Mula tembunge mawar. Ing kono wong nek ngerti kembang mawar kuwi wong ora kena nyalahke kono, nyalahke kene. Mergo iku sen isining alam donya. Salajengipun nggih Sekar Melati. Tegesipun pripun niku? Kok kedah mawi Sekar Melati menika? Melati kuwi saka linggane tembung apa jarwa dosa ya. Melati ku saka melaring lati. Lati ku apa? Ilat. Nggih. Tegese wong wicara, melaring lati wong ngomong, wong wicara, wong celathu. Kuwi kudu diati-ati. Mula tembunge melati, melaring lati, mengane lati. Mengane
rampengane ucap lan pangucap. Nggih, nggih, nggih. Ya. Supaya aja nganti gepok senggol marang rasane liyan, aja nganti natoni atine liyan. Ya, iku. Nggih. Padane kaya tembang sinom. Tuladane Kanjeng Panembahan Senopati Ngaloga ing Mataram. Coba tembangno sinom sing cakepane Nulada Lakutama. Nulada laku utama. Terus Praping wong tanah Jawi. Wong agung ing Eksi Ganda Panembahan Senopati. Kepati Amarsudi sudane hawa lan nepsu. Pinesu Tapabrata tanapi ing siang ratri memangun karya nadya sing sesama. nah wis cetha to? Nggih. Bubute Kanjeng Panembahan Senopati. Nggih. Nggone arep celathu, nggone arep ngendika, nggone arep paring dawuh, nggone kasarane ngucap lan pangucap. Piye bisane ucapan iki ora gepok senggor nglarani atine liyan. Kuwi wae direwangi Tapabrata. Murih tembung kalimate ngendikane tansah liniling siang ratri dieling-eling. Panembahan Senopati mulane melaring lati kuwi kudu diati-ati. Ning ra beda jaman iki. Aku Mbah Bobot iki ora kok elon kono kene utawa anggaplah Pak Jokowi upamane ya. Pak Jokowi ku jaba presiden terpilih 2 periode. Apa ya sak patute diundhamana, diujat, dicaci, dimaki, dinistakno. Sewiyah-wiyah nggih. Sewiyah-wiyah entek amek kurang golek. Nggih. Ya ra? Nggih. Iku nek wong ngerti bab tuntunaning wong Jawa budi luhur utawa wong Jawa ora kaweca. Apa neh iku mantan Presiden Republik Indonesia. Ora mentolo. Ora mentolo. Upamana Bapak Jokowi wong biasa pun, wong lumrah. Anggaplah iku dek tukang kayu pun. Nek lengunan-uneni kaya ngono iku keblablasen. Wong ora duwe adab, wong ora duwe tata krama, wong ora duwe jeneng mawas diri mulat salira ngrasa wani, wis ilang rasa kamanungsane. Cara Jawa niku mboten roh pinggir ngoten nggih. Ora roh pinggir. Wong ora roh pinggir niku nek hati-hati kecemplung. Kecemplung jurang. Nggih. Ya, nek ora roh pinggir. Dadi tegese iki ora ngelone, iki kemanungsan. Pak Jokowi kuwi ya kagungan keluarga. Kagungan putra, kagungan mantu, kagungan putu. Upamane putune ku ngerti nang media kaya ngono, upamane sing nguneni kuwi duwe keluarga, rasane piye? Rasane niku lho. Ya, iku nek wong nalar, gething ya gething. Ya. Ning mbok ya ana tetembungan ngono ya ngono, ning aja ngono. Mbok nganggo garis. Ora kok terus ning aja ngono. Wong Jawa. Nah, aja kok njur Pak Jokowi ku dianggep dudu menungso. Nggih, ngumun kula kan. Dene ya duwe panjenengane duwe menungso, ya duwe rasa, ya duwe ndat, duwe sifat, duwe asma. Nggih. Mbok kok dupeh meneng. Ah iki contone kaya ngono, mulane sing ati-ati. Wong ki ngunduh wae pakar. Nggih. Nah, iku bab
melati, melaring lati, melaring tutuk, melaring lisan ki kudu ngati-ati. Padahal nganu nggih. Ingkang jangkah niku kan sikil nggih. Sikil. Neng kok tembunge kok mboten sikil ngoten nggih. Kok mangati-ati. Napa perkara sikil niku diperintahati ngoten. Iya, ngati-ati. Nek sikil iku ora solah tingkah bawa muna-muni. Lah iki rangkep. Solah tingkah iki laku. Lah nggih. Solah tingkah. Tembunge ngati-ati. Ngati-ati. Mboten sikil-sikil napa tangan-tangan. Iya, ngati-ati. Ya, mergo ratune awak niku ati. Ati, kan ana tetembungan, lair iki utusane batin. Nggih, lair utusane batin. Salah tembang napa? Kembang kantil. Kembang kandil jangkepe papat ya. Nggih. Kandil kuwi nek cara Jawa kuwi gading. Mula kembang kandil iku nek nang Jawa kene iki ana loro. Diarani kembang kandil ya kembang gading, kembang gading, kembang kandil. Lah tegese gading iku gandeng. Kandil ya gandeng. Kumandil, gumandeng. Gandeng renteng-renteng. Kaya mimi lan mintuna gandeng. Lah karepe panutupe kena apa? Kembang kandil. Mawar kenanga melati iki kudu dieling-eling ku cekelen gandengen kantril ana ing rasamu ya ta nggih kantril ana ing rasamu aja nganti nebal saka telu ning tunggal iki dadi kembang kantril utawa kembang gading kuwi minangka kekancingane kuwi hebate para leluhur rumiyin dhisik nek asung piulang karo anak putu mulane nganggo pasemon mboten mloho ora mloho nganggo pasemon mulane ana tetembungan etole mbok sing nglante panggrahe tamu rasamu iku aja nganti landhep dengkul kuwi ngono nggih sampun cekak ya tak kira ngono ing panuwun sampun dipun paringi wawasan utawi wejangan bab kawruh Jawi bab tilik ubur lan sanes-sanesipun ingkang ngengi dhateng kembang nyekar utawi kembang kenanga mawar melati jawa kantil matur panuwun sampun cekap pareng nyuwun pamit nggih ampun nutukna lagu oke Pak Pur sampah sami-sami mugi donga dinonga nggih rahayu kang sami pinanggih sedaya keluarga